Mulanya kan tukang ngajak puji-pujian sorongin ngaji mesti kayak ngene. Ono gedung dijuil-juil ngaji ngantuk ora bakal hasil jabuk luduk dirubung ular nek wong ngantuk biasane pinter. Kuwi cara ditabuhi Habib Pak Omcal. Tabuhi ada kata tabuhi. Ono gedung dijuil-juil ngaji ngantuk ora bakal hasil jabuk luduk dirubung ular nek wong ngantuk biasane enak juga kastui ya tiba ayo. Ini kayaknya ngomongin yang organ, mendingan organan tekan bunyi ayu ya. Iya, setuju ora? Wis ora sasangoni wae kopi cukup bayane. Kowe, balura terus lirik-lirik nah. Apa ora Bu? Jal bareng-bareng mau. 1 2 3. Ono gedung. Kondisi tabuhane kondisi. Terus ngaji ngantuk ora bakal jambuk luduk dirubung ular nek wong ngantuk. Apa coba habis tak meneh. Gua harus pinter sampean sing moni iki sing organan ya. Setuju Ibu-ibu? Unang-anake menungsa to. Coba bareng-bareng 1 2 3. Aku sing tukang koyongane kayane lho nek muslimat ya lho kayane. Ayo 1 2 3. Ono gedung nggak mau lu ya Allah. Rumah kodenya rumah dhisik. Iki kok nggo peran pengajian. Jadi ibu muslimat nek arep mulai kaya ngono dhisik rumah. Ono gedung dijuil-juil ngaji ngantuk ora bakal hasil jambuk luduk dirubung ular nek wong ngantuk biasane aja turki mereka sing banter jalan 1 2 menang wah baru dadi nang buri langsung musik ya ora apa kau 1 2 3. Musik sholatullah pertama eling-eling sampai kok kali ditakoni karo bapake mau sing ati lu ngendi wong jadi kerja ngajine apa mau anu Pak gedhog dijil suwil ngaji ngantuk ora bakal hasil Pak jambung glodok dirubungi ular naik wong ngantuk biasane kuwi update status langsung bagikan wong mesti apa kabeh Allahumma ya robbal. Nah sini mulai ngaji rumokna. Iki acaranya kan peringatan. Sampean tahu krungu apa ora? Gusti Allah ngendika kaya ngene. Wa dzakir, iki mulai ngaji rumokna. Wa dzakir fa inna dzikratan fanul mu'minin. Masalah aku li tulung-tulung wis tak apik-apik nari kau jawab kok kon temen. Ulangi. Gusti Allah dawuh kaya ngene. Wa dzakir fa inna dzikratan fangul mu'minin. Ngono lho kan katon pengajian. Ini cara diapikna kaya ngene. Wa dzakir eling. Fa inna dzikra sak
saged meneh pikir kanggo wong sing saged meneh pikir ikutan fangul mukminina manfaat kanggone wong-wong sing padha duweni iman. Dadi kaya ngene iki. Wong nek duwe dasar iman iku diperingati mesti nerima. Nggih napa nggih? Dinasehati mesti gelem. Nggih napa nggih? Krana dasare duwe iman. Tapi wong nek ora pati duwe iman, dinasehati iki biasane rada ngamukan. Nggih napa nggih? Kaya nggon aku persis nek dinasehati gelem ngamuk. Giliran takoni asline ngendi kowe? Aku ki ora ngomong cilongok. Lah kok sampean ngomong dewek. Wong nek dinasehati gelem, diomongi gelem, apalagi acara peringatan, berarti wong kuwi ciri-ciri anu dasare duwe iman. Tapi wong nek orang duwe iman biasanya diwe ngaji, dinasehati ora pati ngrungokna. Naudzubillah min. Makanya aku boleh-boleh ngomong al-imanu kal makor. Iman sing jenenge iman iki kaya banyu udan. Bu. Wis melek berarti. Sing jenenge iman kuwi kaya banyu udan. Siki dipikir-pikir kaya ngene. Udan iku terkadang nang bulalang udan, terkadang nang cilongok ora udan. Nggih napa nggih? Sebaliknya ya kaya kuwi. Nang cilongok udan, nang bulalang delok ora udan. Nggih napa nggih? Ora beda menungsa. Kadang eneng sing kumain nang pinggir masjid, blas ora tau nang masjid. Baca bujang-bujung paling kelakuanmu ya kaya kuwi to. Nggih. Oh, ngene kaya kuwi Pak Muslimin. Kuwi wong nggon aku. Bedahan. Iman kaya kuwi. Terkadang sing adoh mangkat nang nurul mutakin, sing cedhek kadang ora tau nang nurul mutakin. La ilaha illallah. Kuwi iman aja gumun. Sing adoh kadang gelem pada sowan nggone kiai, kadang sing cedhek gelem ora gelem pada nggone kiai. Naudzubillah min. Enek Habib cedhek kadang padha gelem ora gelem silaturahim, sing cedhek sing adoh gelem padha silaturahim. Kuwi iman. Anake kiai kadang ora gelem ngaji, sing ora anake kiai kadang gelem ngaji. Iman. Halo. Krungu orang yang ngomong. Lah nek ati kuwi lah kaya bumi, al-qalbu kal ardi. Nek ati kuwi kaya bumi. Loh, maksudnya kepiye? Sampeyan tak kandhani. Bumi, janji bumi kuwi apik. Ditanduri terong mesti apik. Nggih napa nggih? Ditanduri bodhe mesti budine halus-halus kaya dipine saat ini. Nggih napa nggih? Ditanduri muntul mesti muntul apik-apik kaya mundulmu. Kuwi nek bumine apik. Tapi soalnya iki bumi kok ora apik, kok elek, kok tandus. Ditanduri bodhe ya boleng, tanduri muntul ya bureng, tanduri pari yang luntung, tanduri terong keriting. Bumi ora apik. Begitu juga kuwi mau sing jenenge ati kaya bumi. Wong nek atine kok apik diwae salat apik. Kawane ngomong apik diwae salat apik. Dikon ngaji apik. Dikon salat apik. Silaturahim apik. Kuwi nek ati apik. Tapi nek ati bosok dikon ngaji dilalah ya ora, dikon salat dilalah ya ora, ditanduri ngaji dilalah ya ora. Naudzubillah ini. Tapi kadung insyaallah sampean wong sing apik-apik kabeh. Allahumma ya Rabbal. Muga-muga sampean memperingati murudan dadi wong sing bisa mengatekan Nabi. Allahumma ya Rabbal ya Rasulullah. Ayo Pak kau. Salamun alaik
Ya Rafiq